Kok iso beb? Nah iso kok praktekno iki. Ban salat subuh samping bodha abis setiap salat subuh. Rungokno iki, rungokno kuping-kupinge. Sing nang omah barang kuwi. Moco ya latifu ya latif ya latifu ya latif ya latifu ya latif 129. Terus kalau bisa setiap 10 Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz, itu wacanan pisan ben 10. Wah kangelan pip ya aja urip kowe lah golek dhuwit angel kabeh angel kon ngamalke ngene sithik kowe kangelan pip. Kowe iki genahe menungso apa wudu dijak ya omong ya manutong lho pompo nganggur ngono lho. Jadi corona iki luar biasa. Corona itu menciptakan manusia-manusia untuk tambah dekat kepada Allah ngono. Jadi pompo nganggur iki wiritane kenceng ngono. Nek ora nganggur awakmu kerja ora iso ngene. Alhamdulillah pe kula nganggur ya latif 129. Allahu latifum ben 10. Syukur-syukur 129 ping 129. Duh, akeh men beb. Ya kowe nggawa tasbih, gayen tasbih 129. Waconen ya latif, ya latif, ya latif, ya latif ping 129 hubungan. Lah kowe nyambut gayene kapan? Alah padha wae kowe yo nganggur, kowe jaga kan lambe to. Kowe iki yo nganggur, gor turu selonjar-selonjar karo dolanan game ngono lho. Kowe timbang dolanan game karo ya ya latif, ya latif. Kitenan apa ora to, Beb? Ya latif. Sing gak rezeki udu aku drun iki sing gak rezeki Allah. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha. Ngono. Iki yakin Allah pasti gak pasti pasti ora mungkin ora, tidak mungkin tidak. Iki wis diamalke wong akeh. Nek kowe ora entuk berarti ya antenamu dandanono sik. Kowe gur maca ya latif tapi salat subuh jam 8. Jam 8 terus pripun pip niki jam 8 ya latif tutupi jendela kabeh korden tutup rapet ketok gelap ya latif. Lah iki antenamu ora beres drenan bukaan sik antenamu salat subuh ya jam 4.28 menit atau 24 terus maca-maca subhanallah bihamdihi subhanallah azim rampung salat subuh ya latif ya latif ya wis to mesti itu orang mungkin lho itu amal lo iki kira-kira sebulan. Nah di antaranya tadi ya latif 129 eling ya. Nek pas 10 Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wal qawiyul aziz ping siji 10 gitu. Nek iso. Nek ora iso Allahu ka itu ora apal buka Quran ora apal neh ya wis ya latif tok. Rampung donga. Donga ki aja cetek. Donga wis 129 ya latif ya Allah berilah kepada kami jodoh yang tepat. Aduh. Dungo kok pendek menjodoh yang tepat. Berilah kepada kami keselamatan dunia dan akhirat. Mudahkan kami dalam menjalankan taat. Jauhkan kami dari maksiat. Lah setelah itu baru minta rezeki. Delek-delek jodoh. Ngono kuwi. Sing bagian sing ngurusan bangsa dunia iki akhir wae njaluk aja ning awal-awal. Oh melek metu salat tahajud ning melek alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah kula saged tahajud Gusti. Gusti kula pun enten cita-cita. Sisri niku pun kula anu le Gusti. Alah sisri, sisri sing mbok urusi. Melek metu nek aku ya maneman motoku dadak melek bab urusan sisri tok. Lebih baik tak meremke sisan wae nek bab urusan. Melek golek selamat dunia akhirat. Selamat iki penting lho, Jrit. Kowe duwe dhuwit akeh tapi ora selamat. Milih deh, milih deh sidik tapi selamat, syukur-syukur rakyat tapi selamat. Ya wis kuwi, karepe menungso lah selalu gitu terus. Wakah tapi selamat, tapi kon dalake perintah ora gelem. Ker ya latif satu sangal dekur kabutan beb, buk sing ringan ringan. Ya latif itu asmaul husna, latif ini bagaikan 99 nama itu ada di situ kape. Ada yang mengatakan pokoknya bangsa sing lembut-lembut, rahman, rahim itu di situ ada. Nenggon ya latif. Jadi nek kowe ngamalke ya latif itu kaya ngamalke maca asmaul husna biro. 129. Lakonono.